Welut ana kawula mung saderma. Kula nuwun para miyarsa, para kadang sutresna budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kaliyan keluarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta wonten ing giaran Radio Tonil Ringgit Tiyang. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken ira-iraan Dwi Wanara. Dene para paraga ingkang kepareng badhe ngesangaken cariyos menika, Prabu Maesasura katindakaken sederek Aris Murtana SSN, Lembu Sura katindakaken sederek Adif Marhendra SSN, Patih Jata Sura katindakaken sederek Wahyu Sapta Pamungkas SSN, sederek Triharjanto SSN ngayahi dados Bathara Indra, Bathara Narada katindakaken sederek Joko Sunarno, Bathari Tara katindakaken sederek Fitria Trisna Murti MSN, sederek Timotius Dewa Dharma SSN ngayahi dados Sugriwa, Subali katindakaken sederek Sanggita Setyaji Widyadharma SSN, Semar katindakaken sederek Rosena Bagus Wijaya SSN, Petruk katindakaken sederek Edi Sulistiono M. Hung, Bagong katindakaken sederek Joko Priyono SSN, Sutradara sederek Wahyu Sapta Pamungkas SSN, Asisten Sutradara sederek Sanggita Setyaji Widyadharma SSN, Dalang saha Tekskrip sederek Edi Sulistiono SSN M. Hum, Pranata Iringan sederek Topo Martatmo SSN saha sederek Sutikna, Pranata Swara sederek Warsita saha sederek Heri Wiyono ST, Pengarah Teknik Multimedia sederek Junaidi saha sederek Dani Rahmawati, Pengarah acara sederek Gunawan, Dokumentasi sederek Yohana, sederek Tutik Retno saha sederek Suparti, Produser pelaksana sederek Aris Murtana SSN, Produser Ibu Dr. Andani Widyaningsih, Kairingan Karawitan LPP RRI Surakarta Jangkep, Suwarati sederek Ibu Sulastri SE, Ibu Supini saha Ibu Rizky Utami SSN, Pelindung Kepala LPP RRI Surakarta Bopo Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa, para kadang sutresna budaya, kula sakanca ingkang ngayahi wajib ngaturaken sugeng midhangetaken saha sugeng mirsani kanthi sukarna ing penggalih ngantos paripurna babaring cariyos Dwi Wanara. Sumangga.
saya katon umpamana wit-witan kang gedhe tinutuhi tatan bisa lali meraja saya semi tresnaku ngrem boyo Setya reksa kang Slapindha Kartika baya mirah baya inten sapa kasing pun kakang kajaba jeneng sira Yayi Dewi Antarawati wong bagya mulya wong bungah wong seneng ora kaya Prabu Maesasura dene wis bisa sandingan kelawan wong ayu ora liya mung kowe Dewi Antarawati wis apa meneh berbandha donya bakal ingsun tinggalake ingsun mung kepengin ngawula marang kowe wong ayu mula saka kowe tak jaluk sumpah prasetyamu wong ayu Betari Antara tenan
Wah, yo, sing nyekseni jagat saisine wong ayu. Yo kaya ngono kuwi pawangsulan sing tak enteni. Kene nyedak opon kakak. Tak tak ojo ngayu mancing marang Tilamsari wong ayu. Dewi Antarawati. Aduh Koko Prabu. Kula aturi embut Koko Prabu. Sumangga dipun maspadaken boten wonten Dewi Antarawati wontenipun ingkang rayi. Kula pun lembu sura. Saking Taranggono kang sumiwi warata tanpa salot warata tanpa salot ya Sang Maesa Surat. Weh, latalah. Adiku katahipun kakang. Lah kok kowe kuwi mendoti menalarmu todi. Ngertipun kakang ngecoman andal mung kaya ngengleng cengang langan kok meneng wae ora mbok elekake kuwi. Apa kowe seneng yen to dulurmu tuwa kewirangan apa piye? Aduh Koko Prabu. Sampun boten kirang-kirang anggen kula caos pemut kalian paduka. Ananging Kakang Prabu menika tansah kagubel rasa tresna, tansah gandrung kayungyun kalian satunggalipun widodari inggih menika pun Dewi Tara. Iya. Iya. Kaya mangkene rasane wong gandrung Yayi. Dahar ora krasa enak, nendra ora krasa tanek. Sabab mung mikirake mustikaning ati kang dadi kegandelaning ati ora liya ya Dewi Antarawati ayi. Koko Prabu, kula aturi kendel anggenipun gandrung-gandrung kapirang. Jarwaduka sampun ngutus Patih Jatasura nglamar ing Saindra Bawana. Tartamtu badhe sembada mboyong Dewi Antarawati. Latalah. Bojleng. Onte diangkul lodra Mas Patih Raja Dewa. Sumengkaning atiku yen to Jatasura ora bisa ngrampungi gawe. Jeneng ingsun pribadi kang bakal cumangkah ngluruk ing Suralaya ya. Mawigna mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Patih Jatasura. Kepiye Bathara Indra? Cetha apa kang dadi panyune Prabu Maesasura wis nerak pranatane jagat mula?
Kang saka kuwi anggen kita bakal nyuwun tumuruning Bathari Antarawati ora dikeparengake dening Jawata. Weladalah yen kaya mangkono kayangan bakal sungsang bawala bali. Keparat Bathara Indra ke maju tangkep jojo bau ya ketokno pisanira Jatasura nyata sira wong sekti tanding yudha magut tan burung tumakeng lalis salah wonten dawuh wong apiye kabul kawusanane ngadepi Patih Jatasura. Waduh, nyuwun ageng ing pangapunten. Sedaya sami kendang kapracondang, sedaya kawon Wapukulun. Waduh, elek. Yo. Yen ngono aja wedi kangelan. Kandha ranté ditarik, lawang sela makaon kepenggal tutumen. Ulun bakal ngupati Sraya ngono. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Wapukulun. Ing menawi turun ing Pandhawana. Golek Sraya. Ruhara Gurnita Bayu masas musos lesos mawalasan Haradumulah majajar bumi polot madeg marti martopo pisarti pengrat oh
banjar ngangsu angin dek klenteng kapak mincet banyune bening Semar Kang Garen karo Bagong. Piye, Truk? To, Kang. Awake dhewe iki beda karo sing wis-wis. Nah iya. Mergane nunggoni wong tapa, wong semedi. Ha iya. Kayak kapan rampunge. Lah nek poso sesasi ngono rak genah. Oh 30 dina. Oh, iki wis sesuk rampung. Lah iki orang genah kapan rampunge? Oh, jenenge Tarak Brata Kang Gareng, ya toh? Nah iya toh. Ndara Guwarsa ki mau tapa ngalong dadi gandul kaya satataning kalong. Kengrayine Ndara Guwarsi tapa ngidang lho. Sing tak gumuni iki lho, Reng. Sing tak gumuni. Iki wiwitane lak wong bagus karo wong ayu to. Ndara Putri Anjani, Guwarsa bagus-bagus. Nah iya. Kang Ramane Resi Gutama ya bagus. Bagus ibune ya ayu. Eyange Begawan Dewatama ya bagus, buyute Prabu Dewanggana ya bagus. Apa meneh abdi-abdine ya bagus-bagus. Rata Maespati kuwi lho. Ndara Windradi malah kuwi widodari lho. Bener. Ning kok iki iso dadi kethek kuwi mau piye to jane ndek jalarane iki mau piye to janjane? Lah kuwi rak perkarane iki mung Bagong kuwi. Lho iso aku le di dadekke perkara iki kepiye? Nah wis do rukun-rukun malah mbok kon mbok apa urup-urupi kon nututi cupu manik nyemplung telaga kae. Lah apa ya ora eman-eman wong kaya ngono kuwi barang iki ya le paring wong tuane iki terus nggo rebutan terus dibuang. Lah ya nek pengen golek ora ya nyemplung Sendang Sumala kae lho sing jalani. Telaga Sumala. Lah tibane Telaga Sumala ki marake dadi kethek. Lah ngerti kaya ngono Bagong tak cemplungke mrono sisan. Lho, Bagong ki wis nyemplung kok kowe iki ora roh ta. Lah kok ora dadi kethek? Lah terus tak wijiki ya. Sing nggon Ora nganti jero tak wijiki. sing nggon ndelik sing dadi kethek. Buntute metu. Lah wong Ndara Anjani ming raup rene ya kethek ngono kok. Bapak ki ya arep kedrawasan lho, Doleno. Arep piye, nyemplung Pak? rono mo. Piye, Pak? Ndelalah ndara-ndara kuwi do nyemplung, bapak arep melu nyemplung. Wah, sarunge kecantol iki le. Bapak nyemplung iki nglegeno. Mo, mungguh Lekan.
Si Rama ki mau nyemplung mrono ngono ta. Heeh. Iki malah awake dhewe entuk rezeki lho, Mo. Sebabe Nek sampean dadi wanara rak kena dienggo barang ledek kethek, Mo. ora perkara kuwi lumuh-lumuh dadi wanara le. Bapak ki meh separuh bulus lho le. Malah dadi bulus. Oh meh kaya jimbung kae lho. Regane malah larang nek bulus iki. Ning umpama bapak nyemplung ya ora bakal dadi wanara, ora Ini, Mo. bakal tukul. Iki mumpung ngrembug babakan sing wigati. Babakan kuwi mau. Surasa iku mau kok cupu manik Astagina iki kok iso malati iki sebabe apa to? Nah, kok iso ndrawasi kuwi jane kagungan. Sebabe ngene Kang Gareng. Hmm. Iki sing paling ngerti iki Ramane Semar sebab sing tak kawruhi lho ya. Ya. Cupu manik Astagina kuwi sing kagungan Bathara Ismaya paringan saka Eyang Sanghyang Tunggal. Kuwi lek nek cupu loro. Cupu Retna Dumilah sing dirone gambar swarga diparingke Om Bathara Guru kae. Ya. Sing cupu manik Astagina diparingke sing tuwa. Sing bapak. Bathara Ismaya. Oh. Lah Bathara Ismaya ki mu anake akeh, nek ora klaru ening 9. Wah. Lah kok sing diweningi mung sing Kakang Sumendhe si Bathara Surya kuwi lho kok. Ora Jane- diwenehke Gareng apa? Nah, kok ya ora mbok Piye to, Pak? kakek aku to, Pak. Jane isine apa nggon cupu ngono Pancen kuwi iki kok. dhewe-dhewe to le. Mergo isining cupu maneh Astagina kowe ora sadengah janma menungsa kuwi nenangake ngawruhi ngono. Isine kuwi dadi sengkeraning dewa, kuwi nati dening jagat ngono. Dadi nek umpamane lin duwe iki engko diwene Gareng lho ya. Oh, Iso-iso salah drawasi ya, Pak. Ya drawasi golek rondo kowe mesti kok. Ora. Kok terus golek roh. Nek umpamane diwene Bagong ngono. Ah, Iso sugih ya, Pak ya. iso. Nah, iya. Iso. Paling ora iso madhek dukun lho, Gong kowe wong kuwi iso dienggo takon apa ae kok. Ning cupu kono kuwi takon apa ae iso diwangsuli. Iso. Lah ning kok terus jlentreh iso dadi tekan si sapa ki mau Anjani kuwi mau? Nuruti hartane kanepson dasare sik muda tumarana sik kesluru. Ora ngerti kuwi iki barang apa ngono. Iki tak mangsuli Kang Gareng kuwi ya, Mak ya. Ya. Kok iso kagungane Bathara Ismaya kok iso tekan Ndara Putri Anjani. Windradi sik to. Ya ngene to. Di to Anjani. Awak dhewe eling-eling nglakon. ngono. Jane aku karo sampean iki mau ya nglakoni ning saka suwene dadi lali, ngene lho. Dadi ya nek ora kleru kuwi mbiyen kuwi. Rama Bathara Ismaya ki mau arep besanan karo Kulun Bathara Indra. Anakmu wedok sing ayu Dewi Indradi kuwi tak gathukne anakku Surya. Dadi bocah ki mau padha pacangan, ngono. Si Windradi kuwi. Lah ning putrane Bathara Ismaya sing barep Bathara Wrahaspati kuwi guruning para dewa. Cara saiki iri karo adine kuwi terus nglamar dhisik. Lah sidane malah Bathara Surya iki kalah karo Bathara Wrahaspati. Mula disayembarake sisan karo purun Bathara Indra sing sapa iso ngalahke Bathara Wrahaspati kukupane Betari Windradi. Lah kok kowe ora ngejokke aku to, Pak? Ya kuwi. Kowe mlaku ora cetha arep perang. Kuwi durung ana. Oh, durung ana. Oh, tak Gareng nunggu lahir lahir ana kuwi Ji dunya. Ismaya kok Kang Gareng. Ya ngono to, Mak. Iya. kok menawa. Bapak isih bagus lho, Dole. Oh iya. Ya. Isih laris ya, Pak. Jadine ora kok selingkuh ki ora wong pancen mau pacare kok mbiyen kok saka tresnane nganti diganjar cupu manik Astagina kuwi. Oh, manyak Ngono lho. diparingke Windradi kuwi. Diparingke Betari Windradi diparingke putrane sing barep Betari Anjani kuwi. Lah kuwi Nah, kuwi sing salah nggon kuwi. Lah kuwi mbuh piye kok iso ngono ora ngerti aku. Mergone ndara-ndarane awake dhewe si Ndara Guwarsa. Anjani, Guwarsa, Guwarsi kuwi rak ijik bocah urung mikire ki urung jangkep, Durung wayahe. Ya, urung iya, wayahe. Wong pusaka kaya ngono pentinge kok diparingke bocah cilik ya, Mak ya. Mongko sengkeraning jagat to, Dole, barang kuwi. Oh jenenge cupu manik Astagina ki keksi saliring jaman lho Kang Gareng. Ning ora ana prastawa kuwi ya ora ana lakon kang kaya mengkono. Dole memang kudu lumadi lan dumadi lakon kuwi. Lah sing tak nggumunke bareng nyemplung telaga kok iso dadi mujudke kethek. Kuwi
Piye, Mak? Kuwi walate piye ngono? Ora kok dadi apa ya wedhus apa kudanil ngono kok malah kethek ya. Kamu Pralampitane iki kethek iki kok sering ning jero banyu kok matu. asring nganti kesuruh to, Le. Watake ketheke kaya ngono kae to, Le. Tangane dadi sarakan. ngono ya, Sikile Pak, ya. padha mlumpat-mlumpat gandul gantol ngono kae to, Le. Nah, saiki nek wis cetha perkara kuwi dadi wujuding wanara kuwi merga saka watak atine sing serakah kuwi mau merga nyemplung dadi kawujudan kaya ngono. Serakah dakah ngetawa puwa-puwa ngono to. Ibarate Kuwi watake wanara. Telaga Sumala kuwi mau kaya kaca benggala Kang. Mentul kaya mindake dhewe to, Le. Apa mau ki mau kok? Mentul. Berarti Kata-katamu kok janggal ngono kok mau kene. lah gedhe kok ya. Tumindake diwaca dening kaca benggala kang wujud Telaga Nek cilik, Sumala kuwi mau to, Nek Le. cilik Ayo mentel cilik. ora nek mentul ki gedhe, nek cilik kuwi menik. Oh. Ngono. Ngene yo Kang Gareng. Gandeng awake dhewe iki yo ning tengah alas. Ha iya ta dolanan po ngopo ngono ben ora Ndoro sepi. iki gandul kae masaku tak hitung wis 7 dina kok yo ora jiglok ngono ndoro kae ya. Lah iki sing adine kae gur kuwi mubeng rono rene Aku mangane. le dadi kidang lho aku le kon ngetutke rono-rono ki lho. Aku jan jelek tenan. Kowe penak. Lah aku ki malah sing nang ngisore lawa. Wis aku kepenak ki lho aku rono-rono ngetutke lho. Rekoso. Lah rekoso kowe mangani suket rono ngetutke rono. Rene ngetutke rene. Kowe ya brangkang. Lah ya kan gareng jenenge wong ngomong ki ra ya ngetutke ndarane. Oh, Mulane ndoro piye kono diloni punakawan to ya. mulane wingi kok ana kirik ngetutne ning burimu ki, kowe brangkang terus to? Mergane ya ngomong ndoro kuwi lho. Wah, kae kok entuk apa kuwi walaki terus kon topo ngidang. Lah aku ya ngetutke kaya ndoro kuwi. Aku nek aku dislentak ora ngetutke ya aku dimlarik cilaka. Ya. Kowe melu mangan suket. Alah ya aku ya ora mangan mendem. Karo meneh nenge ya mung suket kuwi pengen Wowoan. mangan suket iki to. Kang Gareng ngono alas. Ha iki ngene, iki nek bocah wedok ngarit, iki ning pinggir alas to, bocah wedok saka Geyer ngono to. Iki kok pinter nembang coba to. Coba Nduk. Jineman mara kangen niku. Kuwi omahe ya pinggir alas Geyer kuwi coba. Kaya ngapa suaramu? Geyer ki ngendi to? Purwodadi. Lah ya coba cetakno to iki wayang kok. Karo mangsaku Iki bakul ning kene lho, dawet iki. pinggir alas Purwodadi ki Sunyo Pringgo kene lho. waning dumadi. Andinge alas Sunyo Pringgo. Ayo Nduk. Jineman mara kangen Slendra Sanga. lalu mangsa Kuwi cakepane diganti to? Truk. Cakepane diganti. Ya ora cakepane mara kangen ya lalu mangsa kowe. Rumah saku ki nek lalu yuswa ngono kae. Kuwi Lah ora yo semar kuwi le pasien. Wis lalu yuswa. Sepion Iki kok. wis tuwa. Padha karo sing bonang barang kuwi jane ya mau lalu ya sewone kepangan umur dhewe. Lah ya umur kok iso mangan ki lambene sepira. panus Kok metu panu barang? maget Le. maget maget Yudha ayu kuning pentra maya maya genas
lho, Kang. Tutupane sindenan niku. Ndlang tak tuku wedang sak bakule ngono jane ngono kuwi. Oh, dadi mergo anu kangen kuwi mau. Ayo ditikelke, Nduk. Gendula genduli apa sida apa ora celali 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 Iki lho. celali Marake ra iso turu. Ayo Celali, celali. Barata. Kuwi jineman mara kangen Kang Gareng, Ya pancen kudu nganggo pirang-pirang. kudu nganggo ayu kuning bentrok moyo kudu nganggo kuwi ya. Iya. Kuwi cengkok. Ayu kuning kuwi cengkok sindenan, cengkok genderan seleh ro nek ora kleru. Kuwi trike wong kangen ki ngono kuwi. Yo nganggo mesti kok ayu kuning gandengane nganggo bentrok moyo-moyo kuwi. Lah ya kuwi ngelem. Oh. Jane bojone iki Gat elek kuwi to. banget ngono lho. Ning gandeng kangen. Heeh. Nah, terus dilokke ayu kuning bentrok moyo-moyo ngono. Dadi Ben gelem padu perkarane bentrok iki padu kuwi. Oh, alah. Lah wong nek gandrung ya pinter Angel anu tenan. to, pinter ngelembono. Bentrok Wingko ketok moyo-moyo kuwi kencana ngene to, Gong. ana tegese ngono kae lho. Lah ya bentrok sik ngono to, padu. Ora bentrok, Bentrok bentrok. kok bentrok. Oh, tak kira iki bentrok do padu. Bocah ngene ora sasta ora Kuwi budaya. padha karo gendeng karo gendeng ngono kuwi lho. Ngene. Nah, kuwi beda to. Pawakan kuwi mau ya maneka warna. Enek sing perawakan kuwi mau lenjang-lenjang ana bentrok trembel-trembel. Nah, Lengkung-lengkung, blongor-blongor, gliwu-gliwu. Kuwi pawakan. Ya, pawakane. bentrok ki Iya. mau wong wedok sing pawakane ki mau gedhe. To, perangan dhuwur mengisor sak wadidange gedhe kabeh. Jarene wong yen mengko wong wedok ngono kuwi, sok ben sing lanang kuwayon. Masa ya gede Ngono kabeh. lho. Masa ya gede kabeh ora ana sak perangan sing cilik. Kabeh gedhe, Gong. Masa ya ora ana sing cilik. Wiwit saka jempol sikil ya gedhe. Kentol gedhe. Pundak Bentrok kuwi gedhe. jenenge. Ngono. Oh. Ngrembug bab Windradi. Heeh. Windradi ki nganggo bentrok ora kuwi. Ndara Windradi putrane Bathara Indra kuwi ngopo? Kok iso dadi patung? Kok iso dadi Taman reca? Sote garwane ngono kok. Si Ndara Resi Sigutama kuwi saka Gautama. mandining pancap merga wis salingga Bathara ngono. Berbadan dewa. Mula apa kang diucap iki mesti kelakon wong kok meneng wae kok wujudmu nganti kaya reca to ya dadi reca tenan. Nah, ora ngono lho. disengaja yen ngono to, Le. Gelane ra umum. Dilokke dadi. Ngono. Ben nek ngomong karo bojomu hati-hati. Lah piye to? Wah, bojomu hati-hati nek sedane kowe ana dewa liwat. Bojomu iso dadi wong kok kaya tomblok dadi tomblok repot. Wah, malah beneran iso Malah mbok beneran, adah. Rik.
Ora bayar mendringan kok ya to Kang Gareng. Ning ndi cangking ngiwa nengen. Nah, susah. Ini. Nah, Iki ndoro krugut-kruget sajake kok meh ungu saka semedi. Ayo. Ayo. Awake dhewe ndang natake. Mbok menawa ngersake buka ayo digoleke jambu apa digoleke apa? Ya daran apa ngono? pilih sing isih seger-seger ya. Lelo-lelo linali saya kadhiya. Oh, tiasmo marang sang kadirate. Mandul ing pangingwit gurdaning nggih Raden Guwarsa ingkang anglampahi satataning tapa ngalong tuwin Raden Warsi ingkang anglampahi satataning tapa ngidang Mahasinga sepi Mahasinga samun memasah jiwa memasuh budi datan kepareng dahar, datan kepareng unjuk ing pangesti ora bakal udar dene artarak brata sadèrèngipun pikantuk pamudharan ruwet donya nandhang sukertaning salira apaes wanara pauta sanalika piyak kang ampak-ampak piyak kang mega mendung tumuruning daoting sabda pengudal-udal Sang Hyang Kaneka Putra tumlorot saking wiyati dumawah ing wana sunya pringga bergenjang pak pong baru yang tegar wong kali jone mending banjune elek anyatase wong loro sak sedulur wae ora akur Guwarsa ya Subali tapa ngalong ing alas sunya pringga banjur Guwarsi ya si Sugiwa atau pengitang ning alas Dandaka elek ayo mbok menawa ditawulen sak kloron iki sing bisa gawe pepadang ing Kahyangan Salindra Bawana ae bakal tak jengkarake aja bali Sugiwa awet dana kan semeti ulun Kang Prapto nggih dan sembah niring ulun kapurapa sang murpeng ratsahanane kang yuan kanang sihing tasih
Kula aspadhaaken nampian paduka mboten ngambah pantala. Salira paduka kepekan cahya kang mencorong. Kula pesthekaken paduka menika satunggaling dewa. Lajeng sinten ta bebisik paduka duh Pukulun. Elek. Aku niki jawata ing suduk pangudal-udal apa bisa ulun Bathara Narada. Duh Pukulun. Titah paduka pun Subali ngaturaken sembah pangabekti mawantu kunjuk wonten ngersa paduka Duh Pukulun. Semanten ugi kula pun Sugriwa ugi ngaturaken pangabekti wonten sahandhap pepada paduka Duh Pukulun. Wah, titah ulun Subali lan Sugriwa ngaturake pangabekti ora liwat pangestu ulun Tampanara. Nggih, sanget anggen kula mundi Pukulun. Nggih, Pukulun. Pukulun. Apiye? Rawuh paduka menika dumadakan menapa badhe mbanjut jiwa lan raga kula Pukulun. Kula namung pasrah sumarah wonten ngersa paduka Pukulun. Ugi kula nglenggono anggadhahi kalepatan Pukulun. Sumangga kula aturi banjut jiwa raga kula Pukulun. Pakenung Pak Pangarudung tekareng wong kali cedhi paning banyu nek. Jeneng kita aja kaduk ati kejaran penampa lho. Asejatine prapta ulun iki merepeki jeneng kita sakloron nampa dawuh saka dewaning jagat yaiku Yang Girinata. Lamun semedimu wis tinampa wis pantok pepuntaning tekad, amula jeneng kita iki bakal sinaraya dening para dewa no. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Duh Pukulun? Lara-larae mengkene Subali. Amasasura kuwi ratu ing Guwa Kiskendha kuwi bakal ngayunake Bathari Antarawali. Bakal capundhut garwa lah kamangkana pranatan ing para dewa. Yaiku jodho tali mangsa. Ya wewangsaning dewa iku wis ngandharake titah kuwi ya jodhone titah. Bathara kuwi jodhone Bathari, dewa jodhone Dewi, raseksa jodhone Raseksi, Amurtana jodhone Murtini. Wah, kebablasan iki. Aku kebablasan. Lah Mahesasura kuwi asipat yaksa sing sirahe kebo, mula ora dikeparengake nyuwun tumuruning Bathari Tara ngono. Lah sajake nesu utusan Patih Jatasura sakwadya balane ngluru kana ing kayangan gawe geger. Lah para dewa padha kalah. Amula banjur nyeraya jeneng kita sakloron saku apa ora Subali Sugriwa. Tandya bala Pandhawa myuk gumulung mangungsir ring sata Kurawa kambah kungke Surukatite. Duh Pukulun. Ayo. Kekilapanipun menapa? Para dewa kewala kawon mengsah Jatasura menapa malih namung kula titah sawantah Pukulun. Elek. Rinjang Pak Pangarudung tegar wong kali cedhe bening pahala kok cilik atimu ki piye? Ajalmu kuwi ora kena kinira ngono. Asemedimu mau wis antuk palimir maning dewa kang bisa nyembuh kasektenmu lan kekuatanmu. Lamun sira sembodo nyirnakake angkara murka kang gawe geger ing kayangan bakal antuk kanugrahan Subali Sugriwa. Nggih Pukulun. Kawula namung sagah nyun tamping pangestu amrih kalampan nyirnakaken Mahesasura, Lembusura lan Jatasura Pukulun. Dadi sakloron saku. Nggih. Besok ngenteni apa? Saiki budal, saiki Jatasura kuwi isih pancak baris ana ing repat kemenatan. Ayo Kakang, sing ati-ati Kakang. Surat kota rupa, rawatnya kumurno bende,
mangawur-wuran tengaraning ajurit gong maguru gong sot tetekat ya butulot war pandriting turanggesti rekata ingkang dodol layu saben saksa krura kagiri-giri padha sek-sek kengnya saprabatot abang kawlagar mangwuhing mungsuh Andorante tinarik sela matangkep katutup wah cetha yen to para Jawata wis padha gigrek ngadepi Jatasura padha salang tunjang ora kuwawa mungsuh kalawan prajurit Guwa Kiskendha para yaksa kabeh wae wektu dina iki durung kasempatan nanggone ngayunake Bathari Tarawati mula kang saka kuwi nadyan Andorante katarik sela matakap tutup mula ayo padha diopyak ana ngendi papan dununge malugon lek kuning lekas lu kita linuding kidung adung katreng momong memangun manah rahayu sanggonku bajak baris ana ing repat kepanasan iki ana Rewandharata malang kadhak ana ing pangarepanku mlumpat jak-jakan ora tatanan yen kowe bisa tata jalma ayo ngaku sapa kowe yo yen tambuh lawan aku mburi saka Gunung Tunon Sugriwa aranku Sugriwa yo apa bener kowe kang aran Jatasura walah dalah wah pancen jagat ki wis kebrepeken karo kondange Patih Jatasura. Ya aku iki Warangkanata ana ing Guwa Kiskendha. Sugriwa. Iye. Wis sedya apa kowe? Yo mangertiyo. Yen to aku iki kang dadi srayaning para Jawata supaya ngendhakake apa kang dadi penjaluke ratu Gustimu. Dalah Sugriwa. Para Jawata wae salang tunjang. Padha gigrek. Kene kowe mung Rewanda ijen tanpa ruang. Kowe arep ngadepi para prajurit Guwa Kiskendha. Wis ora usah kaken sesumbar. Aja meneh mung kowe. Endi Ratu Gustimu kelakon tak gigit sumiyur kandhang. Ora dalah gua genak. Ayo. Ayo.
Jawat, seneng atimu kowe bisa ngasorake para raseksa Guwa Kiskendha. Ibarate negara Pringajawa pilih pujukane nanging iki diangkelane trajangane Sugriwa. Kake maju Jatasura kakolak tigas janggam. Wah! Lakonak tebak. Mutah lu tira kowe. Antep tenan tanganmu Jatasura. Yo, Ahus! Wedyan! Wah, mensolak parat! Ahus! Wedyan nyakar! Wedyan! Wah! Ahus! Ahut! Wah! Waduh! Dene ora gondo spiro Jatasura. Kikit sing apit kelakon mati. Ayo, ndi? Aja mung Jatasura. Maesasura lan Lembusura ndi? Jatasura. Tangiya Jatasura. Sawangan Sugriwa. Lho, Njer babah depane lemah. Kala Jatasura. Kedayan ingkang sekten gregah kaya wungu saking nendra. Sampo samno ngedalit. Oh. Yayi kathahipun Kakang Yayi Sugriwa. Kepiye Kakang Subali? Waduh. Loncong mimis lakumu, ganggosan napasmu. Wah, sajak mengkugati. Kepiye kabul kawusanane anggone siadi tetandingan kelawan Jatasura di. Walat. Jebul tandange Jatasura Nurasina enteng Kakang. Jer kasunyatane wis kelakon tak percaya tumekaning lampus ananging dumadakan gregah tanging manah lan pangamuke malah sangsaya magila-gila Kakang. Wah, walata. Ora nyono ora ngira jebul kasektene kaya mangkono ya. Ora gumun para Jawata padha salang tunjang Yayi. Banjur iki kepiye Kakang? Apa Kakang kagungan panemu sing kepiye ngono? Tak kira di Sektya kaya ngopo mesti duweni pangapesan. Ayo, coba dibaleni sepisan maneh nanging Kakang darbe panemu. Pangawake Jatasura dipisah utawa dibrodol. Yo, pun Kakang brodol weteng lan sirahe banjur tak guwang sisih lor. Lan Siadi brodol weteng lan sikile. Banjur guwaken menyang idul di. Yen to nganti durung bisa mati mengko dipikir meneh. Yen ngono piye, Yai? Yo Kakang. Wis ora usah dadak kesuwen, ayo dipapake kridaning Jatasura Kakang. Kowe lah. Malah ana Rewanda loro. Sing sawise sapa iki? Mangertiyo, kadang tuane aku ya Subali. Oh, dadi iki sedulur kembar ngono to. Pancen para nyata. Ayo maju bareng legane kantiku kowe, ha. Ngene, Patutake dosamu. Sinikep
Wanara kalih Patih Bathasura pinedha tengah weteng mengisor kabang ngaler weteng mendhuwur kabucal ngidul pejah kapisanan kala Bathasura. Bathasura wis tumekeng pati Kakang. Ora wurung mengkune bakal ana uga pangamuking Mahesasura lan sawadya balane. Padha ra narimakne kadadian iki Kakang. Mula kalah cacak menang cacak Kakang. Ngluruk ana ing Guwa Kiskendha. Iya Di, ayo. Selak ora sronta rasa kupingin weruh kasuktene Mahesasura lan Sembusura. Nendah gapuraning Guwa Kiskendha ya Kang. Nanging ora katon wujuding kraton. Anane amung lawang gawa Kang dhuwure sak dedeg sak pangawe. Kepiye iki Kakang? Iya Di. Tak jaluk si Adi ora tilaring kaprayitnan. Mbok menawa kratone mapan ana ing sajroning guwa iki ayi. Wah, yen ngono ayo Kakang, enggal-enggal lumebu sajroning guwa. Kosik ayi. Aja kesusu muntak kesluru. Ngene. Ora kok pun Kakang ki ngiyas marang kasektene si Adi ki ora. Nanging nitik marang trajangi pepatihe wae Sekti Mandraguna. Mestine ratune luwih sekti jaeng palugon. Mula Kakang wae sing bakal lumebu sajroning guwa Yayi. Apa ora prayogane dirampungi bebarengan, Kang? Ora, Di, ora. Pun Kakang ngeman marang si Adi. Becik Kakang wae, jalaran bakal tak totohake jiwa lan ragaku, ya nyawaku. Nulungi karahayoning Kahyangan Suralaya. Yayi, tak jaluk midhangetno apa kang dadi piwelengku Yayi. Yo, kepiye Kakang? Ngene. Sawise Kakang mlebu ning sajroning guwa. Ing mengkone yen ana miline getih werna abang ateges Mahesasura lan Lembusura mati ing palagan. Nanging yen to sing mili getih kang awarna putih tegesipun Kakang sing gugur ana ing palugon. Mula si Adi tak suwun tableken lambene guwa iki. Tekan kene ngerti ae. Yo Kakang. Yo yen to kaya mangkono ora sah dadak kesuwen pun Kakang bakal lumebu sajroning guwa. Hati-hati yo Kakang.
Sura Yai. Nggih Kaka Prabu. Udakara wis setengah candra anggone Jatasura, ingsun utus tumuju ana ing kayangan. Nganti cengklungan anggone ingsun nganti-anti tekane. Kira-kira entuk gawe apa ora Yai? Wah, nggih Kaka Prabu. Sampun dawah setunggal candra. Kirang setunggal dinten Patih Jatasura paduka paring dawuh hamboyong Dewi Tarawati. Oh iya? Yo, yen panten dina iku ora ana timbule Jatasura, ingsun pribadi bakal cumangka. Sandya Bala Pandhawa miyok gumulung mangusir put. Yai, iki ana tekane kotak abang. Coba tak takonane luwih dhisik. Kotak abang petakilan wani lumebana ing Gua Kiskandha. Sapa kowe? Iya. Subali kang dadi aranku balik. Pangawak raseksa nanging sirahe kebu lan sawiji pangawak raseksa sirahe lembu. Tak pesthekne Maesasura lan Lembu Sura. Welatala parat. Subali. Kumelancang wani lumebu kedaton lan kandha kang kaya mangkono Darbe sedya apa kethek. Rohanira para siluman. Tekaku mrene namung mundi dawing Jawata ngisas marang kamurkanmu. Sawiyah-wiyah nggugu marang karepmu dhewe. Kotak abang Subali. Tangeh lamun yen kowe ora ngerti jejuluk ingsun. Yen kowe bener ora ngerti, ya iki Prabu Maesasura. Kang duweni praja iki ora liya ya aku. Yen kowe duwe sedya kaya mangkono kuwi mau, padha wae kowe sulung mlebu geni. Kowe mung bakal soroh pati, ngerti? Sumparmu kaya sakloron. Kaya wis bisa ndilat Wesi Abang. Ayo, kuat nampan yastaku. Tak meguru karo kewan-kewan Mangkrungu sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kuntur katok Sira aja mung sesumbar tangkep cocok bau
Nadyan kadango dewa sagendengmu sono Kakang Maesa Surawa tumeking pati. Yo, Kakang, aja kesuwen anggonmu turu. Ayo, tak jangkah lakon gregah. Yo! Jagat pasisaning Pramudita ya jebul nyata sekti mandraguna katyasane Maesasura lan Lembusura mati siji dilumpati urip meneh kang sawiji tak gigit mati dilumpati bisa waluya jati waduh aku ora kuwowo nampani sungu kang nembus ana ing badanku waduh nganti tatu arang keranjang kaya mangkene rocah-racih patanku. Yo, bebasan mati bakal tak labui. Maesasura
Lembusura, Supali Ayanana. Ayo, ayo maju. Tinekem ndasing kekalih Mesosura Lembusura jinunjung dendu komba sirah pecah getih utah pejah kapisanan. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepit. Oh yo bakal tak ugemi piwelingmu Kakang Subali. Yen to ana milining getih abang kang tegese Maesasura lan Lembusura kang mati. Ananging yen ilining getih putih ateges Kakang Subali kang gugur. Yo. Lho, kose. Iki kok ana sing rada ngane-ngane iki apa iki? Iki kok ana ilining getih abang iki. Wah, tegese iki Maesasura lan Lembusura wis gugur iki. Iki kok temumpangan ilining getih putih. Loh, ayen ngono tegese Kakang Subali wis tumekaning pralaya. Waduh, Kakang Subali. Oh Kakang Subali jebul amung tekan semene Kakang. Kakang Subali wis gugur ing palagan bot-bote kanggo nglabuhi dharma marang Jawata. Aduh, Kakang Subali, Kakang Subali. Yo, aku bisane amung memuji muga Kakang Subali antuk kasuwargan jati. Wanter saka dawing Kakang Subali. Mula kang sokoku lawanging gawa iki bakal tak tablek selo. Yai Sugriwa pun kakang sing unggul yuda Yai. Yai Sugriwa pun kakang sing unggul yuk. Loh Yai Sugriwa lawang gua kok malah kok tutup iki kepiye to Yai? Kok tablek karo watu sing gedhe kaya ngene iki? Wah, jane apa to karepmu Yai? Jojo si Adio mau ngajak marang patiku. Mung kepengin gaduh kamulyan saka Jawata. Licik bebudenmu Sugriwa. Kowe tegel marang aku. Wah, keparat Mbah Sugriwa. Wah, bakal tak jebul lawanging kowe iki. Ayo, Kakang Subali, terus malah dengan kelak-kelain cek
nuksmaning cacilarat. Keparat kowe Sugriwa. Keparat karepmu apa Sugriwa? Waduh, Kakang Subali. Dosa lan luput kula apa Kakang? Kakang Subali. Kaget atimu. Kurangipun Kakang karo kowe iki apa? Tak labuhi nganti tatu arang rancang kaya mangkene. Nanging kowe semune mung ngarep pajap patiku. Semune kowe arep ngajap patiku keparat kowe Sugriwa. Waduh. Dosa lan luputku apa Kakang? Luputmu apa? Luputmu mbok gendong, mbok endit, mbok kempit. Aduh, ora nyongkuli patrik cek patrat. Letek bubutenmu. Mung ngarep gayuh kamulyan nganti ancik-ancik kasangsayaning kakangmu dhewe. Ora. Lawange kuwung mbok tutup, malah mbok tablik watu karepmu kepiye? Sugriwa keparat. Kosek to Kakang. Sareh dhisik. Aku janjane mung ngamung ngundi dawuhmu Kakang. Yen to Kakang Subali iki atur peweling yen ilining getih abang tegese Maesa Sura lan Lembu Sura mati, yen getih putih ateges Kakang Subali ku gugur. Ananging aku mau nyumurupi ilining getih abang iki kecampur getih putih. Tak kira Kakang Subali gugur sampyuh kalawan Maesa Sura lan Lembu Sura. Syukur jumurung yen to Kakang iki isih sugeng meger-meger Kakang. Duh, kabeh mau kang dadi aturmu mung abang-abang lambe. Lambe Sugriwa. Kuwi mau kabeh amung kanggo jalaran kowe arep kamulyan dhewe, kowe arep mulya dhewe nanging ngajap marang patiku. Keparat Sugriwa. Kelangan ati kaya kowe ya ora patheken Sugriwa. Ora. Mandek. Sana kita. Dewa Sukata marang kureng perang. Angudani arom-arom. Rajutan broman jamu Subali. Ngepalane Jawata Sukamulat. Oh. Ayan kowe barengamu karo adimu kuwi teges. Mereng tangan lan desan dengkul kabeh padha tatu, kabeh padha ngrasakake lara ngono. Ha iki lara-lare piye kok padha padutan iki? Elek. Ayo wangsulana. Duh Pukulun. Sejatosipun sampun kelampahan anggen kula merjaya Maesa Sura lan Lembu Sura. Ha sabanjure Nanging emanipun kados kabeset-beset raos manah kula. ha sebabe apa? Lawanging guwa Kiskendha katablek kalian watu ageng. Menika pakartinipun Sugriwa. Nandhakaken Sugriwa menika ugi ngajap pati kula Pukulun. Kose. Nek kabeh rebut bener rampung saya kok takon. Sugriwa, piye lara-lare kok mbok tablek watu iki piye lawang gua mau? Nggih Pukulun. Sejatosipun menika wiwit mulanira menika Kakang Subali menika paring piweling dhateng kula Pukulun. Yen to wonten ilining getih abang menika ateges Maesa lan Lembu Sura menika ingkang mati. Ananging yen to getih putih menika ateges Kakang Subali ingkang gugur Pukulun. Malah iki cetha wela-wela. Ananging piye nanging piye? Ingkang kula nyumurupi wonten ing ngajenging guwa menika ilining getih abang kacampur getih putih Pukulun. Oh, ngono. Pramila kula lajeng kula tutup lawang guwa menika Pukulun. Wah, ngono Subali. Tegese iki wis cetha wela-wela wis wela cetha. Kadangmu Sugriwa kuwi nggone nablek guwa marga weruh
Ilen-ilen mili getih warna abang lan putih, amula dikira jeneng kita Sampya ngono. Wah, singgan mekaten. Nah, Kulun. iki tenan iki. Atur adimu ki bener Subali. Nggih. Inggih Pukulun. Piye saiki? Kula ngrumaosi lepat. Kula ngrumaosi lepat. Duh adikku Kakang. Di Sugriwa. Kakang Subali, aduh. Areh no atimu dhisik kok Kakang. Kakang Subali. Wah, lek-lek omahe kelaran. Allah nyawang derangkulan ngene kuwi. Sing gedhe pangapuramu yo Di. Yo Sing gedhe Kakang. pangapuramu. Kang Sareh yo Kakang Subali yo. Ah, saiki ngene. Ditahulun Subali lan Sugriwa. Asaka lelabuhanmu sakloron kelakon nyenakake Maesa Sura lan Lembu Sura sak wadya balane. Hamula dewa paring kanugrahan. Kanugrahan iki wujude wadah karo isi. Araning Subali iki sing tuwa mula Subali kang milih luwih dhisik. Asira Subali milih wadah apa isi? Wadah isi. Pikir luwih dhisik aja kesusu ngono. Isi ora ana wadahe. Tinemune namung kosong. Wadah. Inggih Pukulun. Kula Subali milih wadah Pukulun. Aku tenan, wis mbok pikir tenan. Sampun kula penggalih kanthi permati. Elek yen ngono kari isine ateges sing milih ya adimu si Sugriwa. Kula Pukulun. Nah saiki ingsun jateni. Ulun bakal njlentrehake. Sejatine wadah karo isi iku mung pasemon ya pralampita. Lamun adah iku wujude putri ya Bathara Antarawati ya Batharitara. Batharitara bakal dadi garwamu Subali besok nurunake trah Gunung Tunon ngono. Wondene isi ya iku wujude kraton Guwa Kiskendha. Wiwit dina iki Sugriwa bakal ngratoni Guwa Kiskendha wadya balane para Rewanda kanthi jejuluk Nerpati Sugriwa.